Toko wonten dawuh sinuwun. Bilung dawuh sinuwun. Waktu dina iku nggonku sowan marang resaning Sinuwun Prabu Ndarawati wis kelakon kok. Mbun kelakon wis. Nuwun sewu janjane kula niku rak mboten ngertos to. Gusti kula menika kersanipun menapa kok rawuh teng negari Ndarawati. Sedyane napa karepe napa kula rak mboten ngertos. Mula mbok kula dipun paringi dawuh. Sampun ngantos kula niku terus mangke nderekke sampeyan ning kula ora ngerti ancas gegayuhaning Sinuwun Prabu Lokayantika wonten dawuh. Niatku ora saka karepku dhewe. Lah terus aku diutus Sang Nata Prabu Mantaka Prabu Bumiloka ingkang wigati supaya gawe srana ringking Ratu Ndarawati lan yen iso nglembut Sekar Wijaya Kusuma kondange Sekar Wijaya Kusuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat ingkang durung winanci kok nggih. Tegese ana wong mati ingkang durung keparenging Gusti diuripke nganggo Sekar Wijaya Kusuma kelakon kasempatan urip meneh. Oh ngaten nggih pancen leres yo. Mula Sinuwun Prabu Bumiloka kepengin banget kanggonan ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Mbuh kinarya apa aku dhewe ora ngerti. Sing wigati aku wis budidaya sowan ngersaning Sinuwun Ndarawati. Pun mangaturake napa sing dadi pikajenganipun Sinuwun Prabu Lokayanti. Wis. Terus Sinuwun Prabu Ndarawati paring dawuh menapa? Sing wangsulan dudu Ratu Ndarawati. Sing wangsulan sinten? Sing wangsulan kadange Werda Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Baladewa kok. Yung Prabu Baladewa. Yo, wangsulane pripun? Sapa sing cilik gedene sanggur kadidyaning Prabu Baladewa wenang boyong Sekar Wijaya Kusuma. Prabu Baladewa nantang karo aku kok. Piye kok? Nendharatur kula wangsul mawon. Lho, bali piye? Nek sampeyan ditantang Prabu Baladewa, ampun pisan-pisan nyaguhi penantanging Prabu Baladewa luwih becik. Bali mawon kondur teng negara Pager Wesi. Sebab nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niki sing repot kula Kalih kula. Sebabe apa kok repot? Mengke purung ora urung kula bali Nggawa Bathang Raja. Batange sapa? Bathang sampeyan niku. Lho, mboten eluh niku tenan. Apa Baladewa kuwi digdaya? Mboten ning digdaya. Ning negari Mandura niku ora tau ketekan mungsuh. Prabu Baladewa niku ratu sing digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten alindra ingkang wantun ngraman negara Mandura merga kaluka kasektening Prabu Baladewa. Monggo nek pun nesu wis ora kena dindake kagungan pusaka loro. Kodrat karo Wiradat. Sing kodrat jenenge Nenggala, sing Wiradat jenenge Alugara. Niku pusaka ampuh kabeh tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa ora nganti telung kedheping netra. Mustaka sampeyan kena Kyai Nenggala tuk mlethek sirahe. Mendono matane. Oh, matane sapa? Mata sampeyan niku. Ning aku ya Ratu Digdaya. Arepa sampeyan Ratu Digdaya. Ning ampun macem-macem ning tanah Jawa. Tanah Jawa niku papane wong Digdaya. Tanah Jawa niku papane wong sekti. Sampeyan dadi ratu pengpengan teng negara sampeyan. Niku wis lumrah sejeneng kula niku nang omah anak bojo kula wedi kabeh kalih kula. Ning teng jaba durung karuan. Monggo nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niku sing temandang dudu Prabu Baladewa ning mesti Senopati Dwarawati kekasih Raden Sentyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kuntring. Satriyane cendhek ora sepira ning saben dina gaweane gelut. Mula sirahe atos, tangane atos. Nuwun sewu, mboten pamer. Kula niku nderekke raja kaya sampeyan niku cacahe wis 843. Niku kabeh mati mungsuh Sencaki. Niku kula mboten meden-medeni ning itu kenyataan. Fakta. Mula nek sampeyan ajeng maju teng Ndarawati kula nuwun sewu, kula tak nyuwun pamit. Wangsul
Mergo urung ora urung sampean mesti dadi kuwanda. Ndak kula kangelan gotong kuwanda wangsul teng pager wesi. Luwung sampeyan nek ajeng maju perang ditip karo Sentyaki mawon kon ngubur teng Ndarawati. Mboten usah digawa teng pager wesi. Ngoten niku apike. Ora aku sajae kowe ngiyas karo aku to. Kowe kok ngembe karo aku? Mboten ngembe. Ning kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Arepa kula batur ning kula niku wis tuwuk dhateng pengalaman kula wis tepung karo wong tanah Jawa pirang-pirang. Mula sampeyan iso kula kandhani mang mundur mawon. Ampun maju. Nek sampeyan maju mungsuh Prabu, ora sang mungsuh Prabu Baladewa, mungsuh Sencaki wis sampeyan mengke kentekane akal kok, Bos. Tenan niku. Bocahe cilik ning nek kon gelut sregepe ora jamak kondang Senopati Ndarawati. Senopatine Prabu Kresna. Ning nganti mungsuh Sencaki sampeyan cilaka. Sencaki melu-melu, wak pateni sisan. Oh lah. Ngagem napa aku duwe pusaka. Siungku iki yen tak watek. Iki yo mbebayani. Tak nggo nyokot ora tugel gulune aja duntang Prabu Lokayanti. Oh, duwe untu apik ana, Gak. Heeh. Ning nuwun sewu arepa kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki, Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak aturke tak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal bis kota. Jebol gayuh wulan buta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Digdaya sekti kalintang tur dasare kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil. Ora bakal kelakon sing iso malah sampeyan mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. Dasare kagaduhan senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. Niku nek wis diwatek duncalke mongko le nguncalke ora sarana gendhewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Ndarawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra ku metu mubeng nika goleki sampeyan. Sampeyan delik dioyak. Sampeyan bali teng negara pager wesi. Nek Sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. Kudu nganti tugel gulune. Senjata cakra. Senjata cakra. Napa mboten medeni? Niku pusaka sing nomor 1, sing nomor 2 panah jenenge Kiai Rebo. Tunyul Kesawa. Niku mapane teng kancing gelung. Niku nek disenggol Prabu Kresna sing maune cilik tetep piadeke mung separone sampeyan, nek Kesawa disenggol iso malik buta gedhe dhewe sak daerah istimewa Yogyakarta. Niki iso malik niku lho sing dipajang niku. Oh, semono nggih. Kuwi engko ya metu tambah karo tengah yuta. Mengetoke butuhe kok tambah. Kesel kok kuwi abot banget Nek ngetoke ya ora apa-apa, ora masalah do urunan apa piye. Tak tokke. Lambemu kuwi. Senengane ora. Iso gedhe semono kuwi, gedhe semonten niku. Sampeyan ya iso gedhene ora semonten. Nggih to. Sampeyan iki iso gedhe mung mundak sithik wae kok. Lelenge ora jamak-jamak. Kok, Nun. Ning ngarepa kaya ngapa bakal lak cupuh. Nggih, monggo mawon. Yen enten napa-napa kula wis ora kainan lho, kula wis ngelekke karo sampeyan. Upama sampeyan mangke kenging napa-napa, kula wis ora kurang-kurang ling ngandani karo sampeyan nek caos pemut dateng sampeyan. Mbuh Setyaki, mbuh Baladewa, mbuh Kresna. Yen to bakal ora maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku sing ora trima. Ndarawati tak bumi angus. Ndarawati tak dadekke awu. Lho,
Ndorowati arep dadekke awu. Awu jarum 76 po. Kok kaya gampange ra jamak-jamak ora. Sawangen tontonan kridaning Prabu Lokayandika. Nggih, katos-atos kula tutke saking katebian. Satya kanthet ngeyayat brengose ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripati manteng tanpa kedhep. Soy. Takon garwaku. Senopati Ndorowati Raden Haryo Setyaki. Setyaki dasar para nyata iki sing kandhake togok. Pancen memper pewujutane ora sepiro nanging banget-banget ngewak-ewakake. Wah, edan manteng karo aku mripate abang. Sing mburi sapa? Kepati Ndorowati Patih Udawa. Prabu Lokayandi. Ora apa? Ndak suwun kanthi banget. Aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Prabu Ndorowati aja nganti dadi daretah ning Praja Ndorowati. Aku ingkang nyuwunake pangapura keluputaning Koko Prabu Mandura. Prabu Lokayandi ndak suwun kundur marang negara ing pager wesi. Mengko sawise rampung perkara kaprajan Kanjeng Koko Prabu bakal paring dawuh marang Prabu Lokayandi. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Aku wis ngerti yen to Sekar Wijaya Kusuma bakal digondheli karo Ratu Ndorowati, mula babar pisan tak aturake yen panjenengan ora iso tak jaluk sarana alus mesti tak jaluk sarana perang. Kowe mengijen lan Murwang. Aku sawadya bolos gelar papan tumbake ngarang api jati ngarang pai megar Wirwa Jawur Barat. Yen nganti kowe mengko tekaning pati negara Ndorowati apa ora jeneng bakal kewirangan ing atase Ratu Ijen nedya ngraman negara Ndorowati kok tekaning pati. Setyaki ana barat. Aku kuwi ratu jago wiring kuning tanpa tanding. Aku ratu sing ora tau wedi mati. Mula ora sangiman karo aku. Ora sangiman karo aku. Dina iki nek pancen Ratu Ndorowati ora menake Sekar Wijaya Kusuma, negara Ndorowati bakal tak bumi angus nadyan aku Ijen lan Murwang. Ora duwe sapa-sapa, ora duwe kanca. Ora nggawa wadyabala ing Jengkul motor. Sampeyan iku ngayal kok. Nek nyuwara niku aja seru-seru wong Ndorowati niku krungu. Sampeyan sumbar, aku ora apa-apa, aku jane ora apa-apa. Ora apa-apa kok tiba, Sencaki ya ora trima. Sapa sing muni ora apa-apa, cangkeme sapa? Muni yo. Muni ora apa-apa, cangkeme sapa? Muni yo. Ayo gek muni, Bos. Oh, muni yo. Ratu kaya gagak lho pamer sampluk mencelat nyawamu. Pripun kok pucet? Niki nek nganti sampeyan terus-terusan teng mriki wah iso minggo pukul-pukulan karo wong Ndorowati. Weh, ana ratu soroh nyawa ning Ndorowati barang amuk. Jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Wong Ndorowati wong kendel-kendele kowe Ijen ora nggo kanca kok wani iki. Kowe iki kowe iki anak dewa wae piye? Ayal kandhani. Ya iya. Lah nggih. Wong ora ngelekke kok. Kula wis ngelekke kok. Ning sing ngojo-ojo ini kok sing cangkeme amba mburi nika. Ngopo lu aku ora ngopo-ngopo kok. Alah ora. Oh iki lho sing aja-aja iki. Apane iki? Niku Pakdene. Oh nglaitan ora. Ora mulih candak ingel-ingel kowe. Pripun? Sapa kae lho? Nika Patih Mandura, jenenge Patih Pragota. Ora rumasa karo kowe kok le akrab men to. Lho kanca bal-balane mbiyen. Kancamu Kanca kula sadurunge kula digawa togok niku kanca kula wong Jawa-Jawa kabeh. Sencaki ya tepung karo kula. apa iya? Tok mangi kok. Mengke nek mriki tak cegate nek ora percaya. Wadake mbilung ki srawunge sempit. Gelem bali apa ora? Ora jotos kok. Den, Lho. Bilung nggih. kok nang kene Ngetutke ratu niku napa? ora tok kandhani tokon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong.
Iya, ora usah melu-melu bilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjo mbaya kowe cilaka. Boten. Den, Apa? ngasara kok. Nggawa. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok bilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Bilung niku srawunge apik. Kok mulih kok malah genengane kene. Ora gelem mulih kowe. Bilung iki. Nggih Ndarapati Udawa, Betara kok. Ora. Oh nggih pun. Yo sapa-sapa wani njaluk rokok. Bilung niku supel, srawunge akeh. Oe sing melirik nang kene kowe. Menungsa ora tatanan. Ndara. Sapa iki? Oh. Ora kenal iki karo aku. Modar kowe ora kenal kok gayane sok kenal gajul mencelat. Kowe sapa kowe? Anake sapa kowe? Kowe cah cilik kok brengosen. Rambutnya le tukul gasik, Ndara. Gasik aja melu-melu. Badan Oh, kelas piro? 6 SD. Kok tekan kene? Delok wayang. Delok wayang. Nggih. Ora bali bengi-bengi. Nggih. Esuk, Oh nggih ngesnaken dawuh. esuk ndak ana sekolah. Boten. Wong tuwa kok kelas 6 SD. Nunggak ping 7. Lho, nunggak ping 7. Nggih. Ngopo kok nunggak? Nginjen roke Bu Guru. Wah, kentir ora. Kowe. Meso gajul. Ragu to kok ora tepung karo kowe lho. Ora edan tenan. Monggo mbiyen tau selfie bareng karo aku lho. Sapa? Pragut, Apa iya? domongi kok. Nek ya ora apa-apa ning ngarang kaya ngono budheke piyayi aku meng kere. Biasane nek piyayi ki sok ngalekke kere kok ya. Ah iya. Kok Lung. tak tandangane. Setia ki rung nyoba karo aku. Arep tak tibani. Siung pengapit. Napa niku? Ih, siung kuwi. Arep tak watek tak nggo nyokot dulure sedang iki. Men mudar menungsane. Wah nggih monggo. Kowe lagine duwe siung ampuh. Iya. Nek sencaki mang cokot mati nek Udawa ora trima. Ah cokot mati. Nek Udawa mati Pragut ora trima. Ah cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek Praguta mati Baladewa ora trima, Baladewa maju lan cokot mari. Nek Kresna maju tak cokot mati. Edian tek akeh tenan ki, Gak. Heeh. Sapa-sapa dicokot. Prajurit Darawati maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Mandura Cokot mati. ana prajurit Darawati cokot mati. Ana telek Cokot ora. Telek kok nyokot. Kuwi mblusukke ora. Telek kok nyokot. biasane togong niku telek iso dicokot ya tegak. Ora aneh-aneh lu ora. Ngantos-ngantos Gusti. Yo mira, cokote Setyaki karepe dhewe. Pira iki? Ora apa-apa, mati kowe. Mati kowe. Mati. Ayo, sambat to. Ayo, kamu suruh melotot. Setyaki mlayu-mlayu nopo? Ora bungaturaken ketiwasan. Prabu Lokayanti ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Lho. Ngamuk.
Iya. Lah kok iki takon pira nambalan aku ning Prabu Loka Yanto aku tak ora mau muter piye? Iya. Piyambakipun ginakaken daya kekuatan. Daya kekuatan apa? Wujudipun siung pengapit. Kula dipun cokot jonggonipun ing ngarayipun setyaki panas raosipun. Satemah kula mundur kemawon Gusti Prabu. Wah, parswaning jajaran iblis menungso ora tatanan. Wah, kranjingan. Nantang Maranata Mantura Prabu Baladewa wae. Kon biasa lan dia tandangane Prabu Loka Yanti Barat. Iki menungsane dasar kepara nyata. Iki Prabu Baladewa. Ya, Aku nata mantura Prabu Baladewa. apan kowe sing tak goleki. Kowe sing anake sayembara prang. Sapa sing cilik gedhe saka kuwi kadiraning Baladewa wenang boyong sekar. Wijaya Kesuma. Mula wektu dina iki nek ditentokake kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, bagus, bagus. Sugih kendel bondo wani. Kowe wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo dewaning pepati Sang Hyang Yamadipati. Pengen dijongakake mruput. Pengen niliki neraka jahanam mruput mungsuhmu Baladewa. Kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni apa jenenge iki? Muni kene marganing patimu cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kowe cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kok kowe muni kene marganing patimu? Kowe cetha iso mateni Baladewa iya. Cetha mateni Baladewa cetha. Nek pancen cetha jare Setyaki kowe duwe siung sing ampuh. Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Urung mateng. Mateng dasmu kowe. Nek arep nyokot dadakan tani mateng yo. Ora minggat. Gigit siung pengapit kene marganing patimu. Wah, buku karepe dhewe kowe Prabu Loka Yanti. Saya ngasih kaprawitan. Kowe arep nyokot karo Baladewa, santrune nyokot karo Baladewa. Tungkakku iki mampir ning cangkem ora montir aja tutang Baladewa. Wah, ayo, matok sastra cintamu, watekan aji dan ajane kowe. Ayo, seperti bisa nang arep. Ora bakal tak tinggal loncat. Samara to ora bakal loncat kene. Ora bakal tak tinggal Baladewa derajat apa kae. Mati aku kok aku mati tenan kok aku. Sabar, sareh. Mati aku. Prabu Baladewa iki jebul galake ra omong. Wah, sikile nendangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke. Sampeyan kandhani ngayal. Lho saniki nek pun ngenten iki pripun? Aduh. Nek mboten kula slametke, kula larak sampeyan modar mungsuh Prabu Baladewa. Aku mau tok keret. Nggih. Kok sirahku tatap-tatap watu Liwat jaratan nyuwun pangapunten. Mula pestaka sampeyan ketatap-tatap kijing. Aduh. Aduh wong isih koyak ora kok. Mboten. Lah iki nanti kok tok jak jerum. Niki teng kedukan sumur urung dadi. Pun sampeyan nenteng mawon mboten sapripun-pripun. Butuhe niki sampeyan slamet. Bilung nanti kok. Bilung nanti. Bilung niku bocah cilik klithah-klithih sampar Baladewa modar. Aduh, nek ngono bilung mati. Mbok sajake ngoten. Nggih pun diikhlaske mawon. Lah pripun jenenge peperangan niku anane menang napa kalah, mukti napa mati.
Padha nendi ya iki? Kok kaya suarane bilung. Kaya inggih niku kok mbok menawa isih urip. Lho. Heh? Nendi kowe? Lah kowe nendi? Kowe mlaku ngalor terus. Hop. Ndelok ngisor. Dereng kene ta. Lamit. Wong lambi kok nggo pancatan. Wah, ya karang ndelok wong perang gayange ra jamak-jamak. Ratu Gustimu wis mempeng arep ngalahke Baladewa nganggo siung pengapit Baladewa teko. Cokoten aku. Ayo aku cokoten. Cokot. Mati dening aku. Piye? Wong sak pasar bubar kabeh. Mergo Baladewa nesu bengok kowe mau. Aku ndelek ning bagor wadah tahu. Ngari ketok mripatku tok kae. Menusana motir dening aku cis wah buanteng motor Baladewa to sepeleke. Sayuta ngarep seketimburi. Ayo, kae abdimu sing cangkeme kaya ember kontene. Dupane. Baladewa ngunekke aku ngono. Ora nesu kowe? Ora. Mbok nesu ka? Ora ngopo wong cangkeme ya kaya ember tenan kok. Mbok ya wis ben. Wah, candak buangwer modar. Ora seru-seru ndak konangan iki ning jugangan sumur sing rung dadi. Sedyaki wonten dawuh. Tiarap. Goleki Sedyaki. Sendika mistaken dawuh. Kecekel aja diwenehi urip. Pateni. Oh iya, mistaken dawuh. Sak rombongane kabeh. Iya, mistaken dawuh. Betul rombongan. Nggawa ora? Betul. Setunggal nuwun sewu, cangkemipun ombo. Kabar sing tak tampa kuwi jenenge Togo. Nggih. Pateni. Nggih, mistaken dawuh. Ingkang setunggal alit kuwi jenenge bilung. Nggih. Aja dipateni. Dibontok pakake kirikku. Mati aku, Kak. Nah, kowe dipanteni langsung mati, aku arep dipakake kirik. Ya nek langsung dicaplok, nek diambus. Mong aku nek diambus ki merinding. Lambemu ora. Menang wae aja sera-sera. Senjake liwat. Nek nganti seru-seru konangan. Ayo alon-alon. Sapa lu? Pate Udawa. Wetengku lara iki. Ambo ya dipepetke apa dicilikke. Dadi ora nyuwara kok mati benggang. Dadi suarane iki mak. Sedyaki wonten dawuh. Kok kaya ana sing gawa sempritan? Mantul ora, dikung. Aku ya krungu kok mak nguk ki mau apa iki. Candak pateni. Prabu Tongalor, Sedyaki Ngidul, Udawa Ngetan. Iki staken dawuh sing. Hati-hati lho. Heeh. Musik sepi golek. Mbok menawi mriko ora Bu. Mriko nggih sepi ya Mas. Padha iso ilang lap kaya demit. Slamet wis do lunga. Ngopo kowe? Pragota iki telek kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Kemritik kena borak. Ha iya ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot. Gudang garam kretek e. Angel le mati. Kak. Isih ana sisane. Kok kaya ana swara teng grubyak ngandel ora. Iki cerewet kok lho. Ya sari ngarang Joko Bong ki manas kaya. Goleki ya Mas. Sedyaki goleki, aja nganti leren. Goleki. Ih, staken jauh. Wah, candal poteng-poteng catuti matane. Aduh, lara banget kok.
mata arep dicatut. Patosi. Oh, sapa lho? Kresna. Sapa? Kresna. Mosok. Weh tak lirik ireng kok saka ngisor. Oh iya, Kandhani kok. Kresna kok melu klithah-klithih. Kresna ki yaine klithah-klithih kok senengane. Ra percaya tak ndanga. Ya. Oh ya iso ilang lap. Wah setan jenengan panjal maning demit kaya kok ora iso ketemu. Sapa ae mau? Sencaki Udawa Praguta. Heeh. Nanti lagi. Prabu Baladewa, Prabu Baladewa. Heeh. Mandek lho. Ana kemresek cangkemmu ki meneng. Wis, alhamdulillah. Wis bablas. Wis bablas. Tenan ta? Kresna ta, Ga? Kowe ora kepengin nyawang apa, Ga?